Napa? Kaine norno. Oh. Anu dereng obat niku wau. Lajeng obat sampean. Nggih. Iki obatnya apa lho, Mbak? Obat suket. Dianyar lho kita ya. Nggih. Kok mandi kok ora ngono. Biasane kaya apa? Kayak bas ki jagung. Nggih ini jagung. Nanti jagunge. Itu pengen sandul. Oh, alah sampean tegale ngono. Nggih. Itu itu. Terus yang wedok. Lho iki ya dikirim ngono lho. Film dari enggak. Lah iki ora kepangan. Ngerti lah. Mingguan. Enggak. Lah iya, mengko nginep ya to, Mbak? Dia mulai nak pun sampai. Mulai jam piro? Mesti jam 1 jam 2. Iya. Lah beduk ora mulai. Apa enggak? Kita ngobat itu nanti. Oh, alah. Namun tak apa. Lah tangki mundi. Ini kok tunggu tiang wedok. Oh, nyaimu ning kono. Hmm.